Sapa iki? Nibake jemparing tanpa pariwara iki sapa iki? Iki jemparinge wong amoga iki. Yangkrik. Kowe jarak perkara karo Baladewa, njaluk ora dawa umur kowe bangsat elek. Hei! Kano! Yang satenek, madek! Ada apa kowe? Ada apa kowe? Ayo gua ora. Gua. Dodok. Ibeh anak. Picek matamu.
Kowe ngerti tata kramane wong perang arek ketoke gaman kudu piye? Wong arek ketoke gaman kudu piye? Kowe tepeh pamer pusaka neraca bala. Parikane bapakmu Bathara Surya Dewa Cruthak, Dewa Rakus kae. Ya ngono apa piye? Pamerke karo Prabu Baladewa. Ayo, nek temu gaman kayangan tumplakan karo Prabu Baladewa, ora-orane mundur diangka kepar. Ayo, Jaya Merata. Katokno budimu. Kurang bala nyuruhno kragaman Bedatya, kurang sekti meguruwa. Ayo. Ampian kaya wong Jawa rebut kaya menjangan mati ora-orane Baladewa. Gigrek mulung salombo. Sayuta mara saketi wuri regane kantiku. Padha-padha anak mantune Prabu Saryapati. Ayo. Endi kasektenmu? Endi kajeng dayanmu? Monyet kowe. Ayo. Ya. Baladewa iki lho. Baladewa iki lho. Ayo, di menusane. Dursa iki. Nggih. Wah, kepoyoh ngantekan. Wis ana. Lho. Lungguh. Nggih. Kura ada biayaan. Nantang perangi mau sapa sing ngakon? Kowe ngaku ora? Nggih. Ayo, sekarang sapa? Nika wae ingkang ngubupi Paman Sengguni. Sapa? Paman Sengguni. Sengguni. Inggih. Sengguni kok rene. Lho. Sengguni kok rene. Oh, nggih. Man. Mas Sengguni, sapa? Timbali, Man. Sing nyeluk sapa? Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa. Aduh, mati lah. Bali ngomong Paman Sengguni sakit ngene. Pripun? Madura Paman Sengguni sakit. Oh, nggih. Matur gerah ngaten ya. Gerah polo. Gerah polo matamu. Pareng matur. Piye, Ndi Sengguni? Ngaturaken kawuningan. Paman Sengguni sakit. Sengguni lara. Nggih. Lara ya ben. Gorene digotong. Oh nggih. Man. Apa? Sakit kan gotong niku, Man. Matura Paman Sengguni kebacut mati ngono ya. Oh nggih. Lanjut. Ndi Sengguni? Ngaturaken kawuningan. Paman Sengguni kebacut pejah. Lho. Sengguni mati. Nggih. Sing ngomong sapa? Sing sajal Paman Sengguni. Niki larine. Pun monggo borong. Niki bentuke. Sengguni. Sengguni wonten dawuh. Iki mau Kurawa kok dadi padha pasulayan. Kurawa pasulayan karo Setyaki Udawa. Wong Darawati ora apa-apa kok mbok mungsuh iki.
Nalarmu ki piye? Ayo menyo. Prilak ya culak mripatmu kowe. Ngaturaken kauningan menika kala wau klentu tampi. Klentu tampi piye? Istanipun peperangan menika namung kangge gladen. Gladen. Kangge nglemesaken gladen supados sabetanipun sae. Rapur mulai luwak. Ora pisan ora pindho anggere nek sengkuni ngono ibu brak. Anggepmu apa? Kowe iso nyirep perkara iki apa ora? Ora keduka minggat. Tak idak keparengan nyun pamit bidadak aduh bener. Sampeyan niku mugi alon-alon. Lho, sing ora tata ra kuwi lungguh ki mbok ya sing pernah. Lho kok pernah pripun? Ngene lho wong arep gerak cepat kudune kowe iki ya merenahke awakmu sing apik. Lah lungguhmu kudune iki lho ngene iki. Terus keparengan kula nyun pamit tak terus blas ana ngono lho. Ngono lho jenenge wong tata krama ngono kuwi. Kakek iki gatok iya paring nyun pamit. Ngono. Alah malah bubar. Dosa ora minggat tupai ra Gus. Kresna dek dayeng gelung mandelengaken cakranira kumiteraning aspa mangelingono sang Padmanaba yeku Sang Wisnu Bathara Koko Prabu piye menawi Koko Prabu pasulayan kaliyan Kurawa menika pikantukipun menapa marem ngaten marep lha iya ane gula marem ki angel oh nggih pancen pados marem menika njangel saestu nek perlu direwangi nyolong-nyolong pados marem to nek sapa wae iso gregeten ketiban jemparinge Karna tujune pun Kakang Mandura sing kena jemparing liyane apa ora nyelakani sampun Koko Prabu sampun to Koko Prabu kula aturi nglenggahaken paduka menika sampun dados sepuh sampun ngantos Koko Prabu menika namung nglegani kaliyan Kurawa ibaratipun Kurawa menika menawi kewan menika gurem. Gurem menika kewanipun alit. Ning kala mangsanipun menika gateli sanget. Iya Yayi, pun Kakang ya percaya. Gurem iki kewane cilik. Ning pancen ya gatel kuwi padha karo tengu. Ya toh? Iki sami ayo. Nek tengu kuwi rupane abang. Nek manggon nang cepitan. Dikukur, saru nek ora dikukur, gatele ya ora elok-elok. Koko Prabu, piye? Koko Prabu. Dinten menika monggo ngawat-awati kemawon. Ingkang kutha Paranggaruda pun samba anggenipun lair batos ketingalipun badhe ngeningaken cipta menuwun dumateng purbaning Gusti. Iya Yayi. Tak kekudang pancen mengkono. Ya wis ayo. Aja nganti kadowan. Demene wis saka kadowan wae Yayi.
rondo amrek amburatarung mawar kang samirana mintir mawa prabawa tintren dewa dewi bangsa maya ngalira katon mawingit sing mulat sor prabawa yaya larut bayuning anggo putraku nggih Dewa Srani wonten timbalan ing kadhawu Kanjeng Ibu lawan sira nggih Dewa Denta kawula nuwun wonten timbalan iki kadhawu Wang Betari tobat ora nyono babar pisan jroning alas Krendawahana dadi tambar ora ana dayane karo ban para satriya putraning ratu sing padha tarak brata jroning alas Krendawahana ya Sitra Gondomayit akeh para abdiku baju barat kang padha milar padha mire wedi saka kaperbawan para satriya mau mula aja wedi kangelan Dewa Srani lawan Dewa Denta kabeh para wadya balamu krikna arari dunen para satriya sing padha tarak brata mau aja nganti kasubadan gegayuhane mekaten keparing paduka Kanjeng Ibu Betari paring nyuntambang berkah pangestu semanten ugi kula Betari ya tak pranggapu jora harja mereka sembadani sedya nggih